Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling-maling perasaan. Lho perasaan kan yo buke sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi ngono? Ora tau to. Iya kah? Primpen mergane aku kuwi. Oh. Malah primpen ora. Duk Niken, Dalem Bu. tak ceritani pengalaman aku ning Mekah ya. Nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani dinobatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Bangkeane ya duwe Iki piye wae sapa mestine ana sing duwe Lasun labui manis semu banget rumah soati hanya Haji astagfirullahaladzim. Ayo nggih. Pripun cek Pak Nyuwara mboten dintene karo Pak anu lho, Pak Wonten Yudi. kula nggih ngeten iki bindeng dereng kula cobi. Ah nggih. Sing enteng-entengan dhisik coba apa ngono. Apa? Dal Cobi pangkur ngimpi. angkur ngimpi kuat. Mengke lek mboten kiat diteruske Mbak Tuti. Oh iya. Ya pas men lho. Asisten kula. Ayo, ibarate kaya Buyatmi pamane pas gerok sing bacone Nggih. Bunga Tirah ya kuwi. Leres. Nggih. Mergo Piyayi Ngunut niki klebu tuan rumah niki kangen kali sumanten jenengan. Wis berada 300 abad nggene ngenteni ayo. Nggih, coba kaya apa nggih. Mbiyen nek wayangan Tulungagung Bu Hari Jadi apa ngono. Pak Anom Surata ya mesti bintang tamune ya sinden kesi. Iya, aku mbiyen sik nggawakne tas ngono, nggawakne dingklik tak sunggi. Ayo. Saiki iso nyunggi budaya. Ayo. Nyunggi budaya ya karo nyunggi aku. Lah saiki awakmu saya melembung. Aku anggere kok takoki iki mesti ngene, salah ngono, salah rewel. Piye Pak, awakku lemu apa ora? Aku lek njawab lemu, ngono mesti langsung kok lon. Lah kok jak mangan ae. Kuru apa rasa ngapusi wi fitnah ngono kuwi. Dadi njawab lemu salah, njawab kuru ya salah. Nggih. Kula saderenge nembang badhe ngaturaken panuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Andri Yudianto sekalian Ibu Wini. Ibu Wini yang sangat baik hati dan cantik. Tadi saya di belakang pas pipis ketemu Bu Wini diajak foto. Oh iya, kok pipis sih? Boten. Anu kok amit kula badhe pipis ngono maksude. Nggih. Oh iya. Matur nuwun sangat. Terima kasih Bu Wini karena Bu Wini itu bukan asli Tulungagung. Oh, ngendi? Beliau orang Cianjur. Jadi bahasa kita campur bahasa Indonesia Jawa iya. supaya Bu Wini juga mengerti. Oh, lulu gue. Jadi Bu Wini, saya mengucapkan terima kasih. Nggih, Pak Andri. Matur nuwun terima kasih. Dalu niki sampun malam ini sudah diberi kehormatan untuk menghibur keluarga besar Bapak Andri sekalian Ibu Wini. Amin. Semoga acara membangun nikah ini mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala sehingga keluarga Bapak Andri dan Ibu Wini diberikan kebahagiaan, murah rezeki, yang melimpah barokah, sehingga bisa ibadah di tanah suci Mekah dan Madinah. Amin, ya Rabbal alamin. Kayak awake dhewe iki lho, Pak. Piye? Awake dhewe iki sok aja bangun nikah lho ya. Awake selalu menikah terus. Aku kapan bangun nikah? Kerepku ben bengi genah bangun kayangan lho aku. Ayo kok ya aneh ora. Ayo. Napa tembange, Bu Kesi? Cobi ngimpi nggih. Nah, coba. Bawane tok mawon. Nggih, bawane engko ben dibacutke karo anak wedok niken kaya apa lek nembang cara klasik sik kelingan apa ora. Ayo. Nah, engko Ben ora nembang. Ku harap engkau kan terima walau dipandang hina. Ayo. Niki duet kalih niken lho, mengke sing cendhek-cendhek ibuke, sing dhuwur-dhuwur niken. Oke, siap aturen dhewe kono sing apik, sing becik ketitik. Ayo. Ngambara
Melu ngempet ambekan Bu aku. Langut bebasan tanpa tepi. Ngatasé gerok suarane entek sik ungkule kok ya ngono. Alah. Lek ora bojoku apa eneng ngono kuwi. Alah pret gombal. Restu Pak Andri kali Bu Wini, jane Bu Kesiwa ajeng izin mboten tumut ra iso. Aku iki mayang ning ndi tanpa kowe ngibarate tanpa balung tanpa sungsum ra ndek kekuatan apa-apa. Kudu budal. Ayo. Lah nganti ora budal aku njaraki winong piye? Oh iya aku budal. Akhire ngono kuwi. Ya kudu tobat. Kudu tobat. Wae munggah kaji kuwi kudu eneng unda-undakane. Awake dhewe kuwi diarani mabrur utawa ora nalika awake dhewe ibadah ning tanah suci, Pak. Terus Awake dhewe iki diketok engko asline mabrur apa orane kuwi tumindake awake dhewe saben dinane nang omah ning kehidupan nyata. Contoh, misale sing maune sampean sadurunge munggah kaji njaraki winong, jual-jawil karo winong, saiki tobat ora njaraki sinden, ora jual-jawil sinden. Kuwi jenenge salah satu contoh mabrur. ya. Sing biyen sampean cetil sedakoe mung 20%, ning bareng-bareng munggah kaji sampean dadi 50% kabeh disodakoi. Kae penonton ke jika perlu diparingi 50.000. Ngono kuwi sing sik melek kae lho. Betul, Pak. Lah lek anggere dalang nyodakoi kabeh penonton kula dadi dalang sida ludes. Ayo. Ayo, ora lokak saya kebang, ora percaya kuwi lek kuwi aku. Ayo. Ayo. Duwe ora go mati. Lho, pancen ora go mati. Duwe pancen nggih urip kok go mati. Goblok men to kowe ora. Duwe iki ora marai tentrem. Lek sithik lek akeh tentrem, Truk. Wis mbok aja gugune lambene elek ngono kuwi. Ya kan bacot coba nggen dhuwur iki. Salindri. Ayo. Yo ngalah. Terus. Miber ngiteri jagat Nino. Ngulandara ngambara ngunggahi gunung Katungkul. katungkul ngumbar gagasan satemah kinowo Nggih, wilujeng niskala. Heeh, ngoten. Terus ya sinden-sinden sampean tenan iki demi Allah ning ngarep ana tak dongakne kabeh. Muga-muga ya si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Ayo. Winong ya dadi bocah sing salehah. Si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur anggene lancar sukses.
Terus sapa Dian tak dongakne tetep putrane kabeh ya saleh kabeh, bekti marang Rama Ibu. Marang Ibu ding Rama ora apa-apa rasah. Ha iya. Marang Rama Ibu. Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan sak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Ha iya. Nyembah apa? Nyembah batu. Atwal kalin kok. Nggih. Ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa? Klasikine ra apa to, Ken? Nggih, Pak. Ra apa to? Nggih, tapi kula sambil nyawang liriki, Pak. Lirik ra apa-apa, disawang langsung ora apa-apa kok. Ayo ora apa-apa. Kali jumeneng. Jumeneng, aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan. Aja Nggih, diundur-undur to, Pak. mesak-mesak rombong aku lho. Lho, Pak, trouble Mundur lho, mundur Pak. moja maju, ayo ora nggih. Trouble jere. Ayo. Anak salah saya apa? Lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju, mboten wayangan mawon kula tak campur sari niken. Purun maju aku ya ngono ayo. Nggih. Elok tenan ayo. Perbawane lho, ketrimane nganti kaya ngono. Muga-muga ketrimane siniken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti. Ayo. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ayo. Ayo nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya. Seripat, seripit, lempian nembrak kesimpit. Slowes wirakane Sadat sing masusang adikku sono dasar ayu tak sekadyo tanku jiwa tak caketi aduh mesem sebelah naras ranta tak gandeng malahku Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Iya ya, Paku Datu nggih. Saking Tulungagung mligine Mas Sita Bagaskara. Wisnu Murti. Ha iya, Uga Mas Ndaru, Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB. Wah, luar biasa. Yo, Nduk, Ken Salindri. Ora lho, Nduk,
Ken, sampean iki Iya, Pak. jane lak wis sukses, wis lancar di dunia musik, gitu. Tanggapan ya tanpa leren, kok isih meluangkan waktu gelem deprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa? Garai pripun nggih Pak, kula no remen sangat loh Pak len derek wayangan niku. Apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Mboten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan mbak batin niku kan saking wayang to Pak. Heeh. Kula pertama kali dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pake. Nggih. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari sego jangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih. Kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho Pak. Oh Ngoten iya. lho. Nggih, makane Untuk mewarnai mula sok-sok balik ning gamelan meneh ngono ya. nggih ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya Pak. Iya, iya syukur nduk wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Bu Kesi. Nggih, Waduh, idola aku- kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono, termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek rumah saku wayangan tanpa Bu Kesi nu hampa aku mbiyen nggih. Ngono kuwi. Heeh. Nek sakniki Saiki biasa aku malian ngono iki. Ya ora ya padha wae wong nyibarate mbokmu iki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kae lho, Kapolri. Ngisor ya tidak dhuwur lor apa-apa kidul kalau enek kabeh. tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Nah, ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Nah, iya, rata-rata ki lek ora semua to. Loh, semua. Loh, semua ora. Semua, beda. semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lihat di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lek aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Ini bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling-maling perasaan. Lho perasaan kan yo buke sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi ngono? Ora tau to. Iya kah? Heeh, primpen mergane aku iki. Oh. Malah primpen ora iki. Ya sak bisa-bisa dadi wong iki mbok sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku Nggih, ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk Niken, Dalem Bu. tak ceritani pengalaman aku ning Mekah ya. Nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani dinobatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene, Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan, Nduk. Baru ki mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Nggih. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon, Pak, ndang metu. Nah, urung pengen metu sih anak. Wah, Kaji. Astagfirullahaladzim. seto. Umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau, Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene?
Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani hatimu Bu. Ngono. Sabatene Ibu ya, iya Pak wis tak ngapura bar iki aja mbok baleni meneh lek mun jarake sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jarake meneh sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah kuwi nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari. Lagi iki, Nyadari yen dheweke iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Lagi iki, Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirang ning kene lho ya. Loh, itu kanggo pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dibiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi berandal dadi wong nakal. Ning saikine mbiyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhirnya tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki wis tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi ceritane. Dongakno muga-muga ora kumat ngono. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora, ya berusahalah Ken. Nah ya. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Coba kaya apa? Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Dar minto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh, Tru. Ayo to. Sopo ya ampun sopo Sula. Oh enggak suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Ayo. Kanthi kaya ngono. Niki sing gender namanya Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Dar minta tenan. Nggih. Mas Daryanto Sarjana Seni. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Lah iya kuwi ngono. Apik tenan. Ya coba, Nduk. Demen buta yang ram bakal Mas. masih nangkling cahyane rakaeksi Nimas mesti kaning jantong Ken kanyakang saking sa salawireng nambang beksa waska cakup li linambaran jiwa tama mlebet sambung wanci dalu Mas. Ayo. Driya sumarah mring Gusti Oh.
Bareng presu ki Pak Heru kendangane galak kaya ngono. Ayo tenan plok tenan. Pancen cedhak maratuwa. Ha iya. Endi ndurenan. Ayo. Nduk. Menda boyo yen to sita replan ati mesti bakal jara lair putri Celestio teras disonyo Ember nduk, Ayo, Sinoval anak nakal, adik. sing gedhe ngapuramu kang mas babut sanku jajal tanganku sambungku mengabenci telu ngeropi dasarimu kalaman Kang Mas Kang mratisake merilestarine ati pirantine patnana ingkang gawe lemah akibate aku mong bayangke Awas. Arek. remuk ing atiku yen banjir ngilingi bocah telu tenan sinta ganti sakalut kanthi dikopo Mendah boyo sita urip lan atika meski bakal malaya Jerlair putri Celestio terus bisa nyuwaran Matur nuwun Cahayu niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang mboten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung ning Tulungagung, ora mung ning Nganjuk, ora mung Madiun, sok-sok awake dhewe mayang ning Solo barang ning Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Ibu, kecakaken tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbah nuwun karo anakku lanang kok Surabaya. Masalah nang ndi mau cahe. Enten bocah niku budal lah SMP apa piye no. Bidal king Surabaya numpak sepur. Piyambak tanpa kanca. Babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya.
sing biyen ketemu neng ITS kae. Heeh, ide bar wayangan. Enek cah cilik, "Sapa ki, Le? Kowe ngapa nang kene?" Bar ningali wayang. Lho, lah terus randang mulih wayang wis bar ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek jemput. Lho, kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jeneng seni tradisi kepaten obor. Iya, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Yenong, wah winong Nawangsih, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci dek ya bintang tamu terus. Ha iya, bintang tamu anggarane kurang no kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi Yenong iso kopermu keri kabeh? Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Salah input ya. Input masuk, salah masuk. Jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Iya. Jakarta dulu kan. Heeh. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo. Jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masya Allah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan ning kono ki terus nganggo klambi apa? Klamben ora kowe? Saya pinjem baju dan pokoknya sak pengadek itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadeng njaba jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak daster-dasternya saya pinjem Mbak Asih. Kaya ngono. Tujune nang luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Apa mau ora mendah kaya apa kowe kewirangan jatuh. Iya. Suara. Ayo. Ayo. Ya tas iso carry ayo. Iya. Kita ngomong koi kula diguyon babir kita. Jane isine apa to, Nang? Ayo. Jawaban ora perkara isine ngono. Ayo nggih. Ya nang kangen karo lemu nembang. Gandrung sik kelingan nang. Ayo. Masih, Pak. Oh iya gandrung coba kaya apa? Iki wae sapa? Ayo iki wae sapa Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kene campur darat? Nggih, Pak. Disane pojok campur darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah niki gayuh kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ha ya wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune aja sok sudan to ora. Ayo ngono kuwi ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak. Haji lho, Pak. Aku los aku ayo. Ayo nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih ngono nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek nang omah kena anteng jan nika. Ayo. Ayo nggih kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nenek nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wina nganyelne bangun-bangun kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Nek kancane ra kena digugah terus dhek lu turu. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong. Ayo. Nong. Ayo. Kaya apa? Itu dados Madangkara. Oye. Oh. Bom sesek. Ayo. Lah kan, Pak. Lu ngamakan jerone prene ojo sisui, Pak. Lah aku to sing salah. Apa aku sing salah kok. Lepas semua kan. Serang langsung saut. Ayo, lambene Winong. Ayo. Ayo Mas Danang ayo dong. Ayo Mas duwi semangat kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi Puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo.
lagi nyeneng apa duwe lagi inflasi sadar ra duwe duit direwangin redak-redak sarene apa-apa duwe Irung bangir wae sapa nang irung bangir yo duweku lambe tipis wae sapa nang tipis yo duweku jangkut nyatis wae sapa nang sanggut nyatis yo duweku bangkeane wae sapa nang bangkeane yo duweku iki piye wae sapa mestine ana sing duwe iki piye wae sapa mestine ana sing duwe iki piye wae sapa mestine ana sing duwe iki piye wae sapa mestine ana sing wong yen lagi naksir ra peduli perang nuklir sekian lagi bokek direwangin retak-retak sarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat ra peduli dunya kiamat wong yen lagi nyeneng ra peduli lagi inflasi senajan ra duwe duit direwangi kredit-kredit sarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro irung bangir wae sapa nang irung bangir yo duweku lambe merekah wae sapa nang sing merekah yo duweku bokong bunder wae sapa nang bokong iki yo duweku bangkeane wae sapa nang bangkeane yo duweku iki piye wae sapa mestine ana sing duwe piye wae sapa mestine ana sing duwe piye wae sapa mestine wae sapa mestine ana sing duwe Apik. Yut, ngopo Yut? Dalem Pak E. Ayo. Ah, elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Ha iya. Tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik. Ha iya. Aja pilih-pilih to kan. Aja mung Mbak Winong. Kalau mangsa Mbak Tutik dijak. Mbak Lia dijak. Bayangno Mbak Lia metu ka mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae. Ayo. Arep muni Mbak Mbak Tuti jangan rasa kok bayar, kok tak bayare dhewe. Aku pengen ngerti ning YouTube kaya apa polahe. Ayo. Ya kan gitu tutupan baru ki sampean iso istirahat. Ayo, betul. Dan dikancani Mbak Triastuti coba iki warga Mayangkara Baru. Ayo, oke. Mbak Munasiro, kowe ngapa tebir? Bir. Kenapa kamu? Kok enggak nyanyi? Anu, nembe pilek. Pilek. Angkat tangan enggak bisa ini. Ya pokoknya jangan yang tinggi-tinggi nadanya. Oh ya wis engko ngadeg-ngadeg. Ayo gampang. Ayo nek kancane akur ayo karo Andi Babu Dek. Ayo. Ayo. Yuk, ya yuk. Nyanyi. Ayo apa? Sing song. Ayo apa? Nggih. Mbak Tik, ayo. Gampang. Ayo. Ora kuat disangakne. Ayo. Lawa gumandul iso 5. Ayo.
Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, nggih, tak wae ngadeg enggak? Nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, lawas oke, yang penting bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, oke. Panjongkon apa Sumanding Pak? Panjang kaku supaya sumanding. Berarti bar panjongko bablas ke Sumanding ya? Ayo. Ora kesel ta wae ngene. Napa? Ken ora kesel ta terusan. Mboten nih? Oh, semangat sih ya. Semangat. Bocah. Ayo. Biasanya artis sih dihitung aku ping 5 lho, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Kerdek ngerti karo wong tua. Ayo, tua-tuas ayo. Yo, Panjangka luwih dhisik diaturake bersama Niken Salindri dan juga Mayangkara gabung dengan Madangkara. Disponsori oleh Tuti Triastuti. Triastuti Cahyawati. Wah, ndingi Mas Angga nyindeni Pak Purbo. Wah, saya bagian garap. Ayo. Angger garap nguyuh. Ayo. Yo, Panjangka coba kaya apa? Yuk.
jenenge tetep Triastuti. Ayo. Delok temenanan bae gak padha karo kancane. Allah. Liyane madhep ngidul daerah ngrangkul tembok. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Nggih. Mliginipun dumateng ingkang kagungan kersa ingkang kagungan dalem Bapak Andri. Nah, Yudianto mugi